hidup. Hiburan kami seni Indonesia asli, seni budaya, karya budaya yang abadi terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Karya budaya berlandaskan Pancasila. Yo, karya budaya anti galau. Terima nyawang nggih saking Mas Anjun.
aku wis lilo narimo napa wonten Bapak Kades iki wis kondang Gusti tak sanggane tak trimone senajan lara ning ati sabrene Bondo kumang bondo tunggu nyuwun marang Kang Maha Kuwasa mugi Gusti ngijabahi urip tentrem mulya lan sayakti hawa sejuk telaga sang rengan nalikan ning aku lunga ing kono para kanca padha seneng hatine nyawang indeng telaga serengan kabut putih telaga sang rengan nambah indah kahanane kono ning pinggire telong kosang rangan werna-werna sing ana kening kono pengen pacaran wis setia hentung pengen perahu mesin wis setia enong pengen sarapan pecel ora katik suwe pengen sate kelinci tidak minasane Payak isuk padha mlaku ning pinggiring telok